Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Virendra Fikri Atabik, kelas 12 MIPA 3, nomor absen 29. Kula badhe maosaken pawarta ingkang irah-irahanipun dipasrahake surat keputusan kanggo 181 PPPK Sleman. Wakil Bupati Sleman DRA Sri Muslimatun lan Sekda Pemkab Sleman Hardo Kiswoyo kaampingi para pejabat ing lingkungan Pemkab Sleman kanthi simbolis masrahake surat keputusan marang 181 pegawai PPPK ing lantai 3 kantor Bupati Sleman Senen 1 Februari 2021 kepungkur. Miturut Kepala Badan Kepegawaian Pendidikan lan Pelatihan utawa BKPP Kabupaten Sleman, Priyo Handoyo, paring palaporan saka wong 181 kang nampa surat keputusan PPPK kasebut dumadi saka guru ana wong 117, tenaga kesehatan ana wong 10 lan tenaga penyuluh pertanian ana wong 54. Kegiatan seleksi diadani wiwit Februari 2019 kang dieloni dening 291 peserta. Ana ing sambutane Bupati Sleman Dr. Andes Sri Purnomo liwat jalur Zoom meeting duwe panyuwun supaya para pegawai kang wis nampa surat keputusan jalur PPPK kasebut enggal nindakake tugas kanthi becik, tertib, kanthi disiplin kang dhuwur, kanthi nindakake aturan-aturan kang wis ana. Kejaba kuwi uga disuwun supaya bisa dadi conto sing becik ana ing lingkungan papan nyambut gawe, ing lingkungan keluarga, lan ing lingkungan masyarakat. Saking Joko Lodang 6 Maret 2021. Cekap saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.